Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, para tokoh masyarakat ugi takmir Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinabekten, dumateng bapak-bapak ugi ibu-ibu jamaah Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinurmatan, dumateng adik-adik ingkang tansah kula tresnani, ugi mboten kesupen dumateng ingkang kinabekten Al Ustaz Raih gelar LC ingkang sampun rawuh wonten ing masjid punika kangge ngisi pengaosan ingkang mugi-mugi tansah sedayanipun dipun rahmati Allah taala. Alhamdulillah kita bersyukur dumateng ngarsanipun Allah taala wonten ing wekdal sonten menika saged kempal nyawiji kangge hangrawi pengaosan badha maghrib ingkang samangke badhe dipun wedharaken inggih menika dening Al Ustaz Raih gelar LC. Beliau saking jajar Islamic Center Surakarta, ugi pinangka pembina paguyuban tunas kebaikan Karanganyar kanthi irah-irah inggih menika jupun akidahmu saka Al-Qur'an lan As-Sunnah ingkang menika kapendhet saking kitab Qut Aqidataka minal Kitabi was Sunnah as-Shahihah. Mugi-mugi mungkin dadosaken ilmu ingkang manfaat dumateng kula panjenengan sami. Jamaah sekalian ingkang dipunrahmati Allah taala, saderengipun pengaosan kawiwitan badhe ngaturaken sekedhik bilih wonten ing pengaosan sonten punika wonten sedekah senek saking Ibu Dewi Narti. Mugi-mugi punapa ingkang dipun sedekahaken punika dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah taala, ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah, amin. Jemaah sekalian ingkang dipun rahmati Allah taala, kula wonten ing mriki pinangka sule atur saking panitia ugi takmir Masjid Al-Hidayah ngaturaken ageng panuwun jazakumullahu khairan katsiran dumateng panjenengan panjenengan sami anggenipun inggih punika mendukung pengaosan badha maghrib punika. Mugi-mugi sedaya tansah ginanjar kesainan ugi dipun gantos kanthi rezeki ingkang kathah lan barokah, amin. Monggo langsung kita simak sesarengan kemawon pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz dumateng ingkang kinurmatan Al Ustaz Raih gelar LC hafizahullah taala. Wekdal ugi panggenan kula sumanggaaken fadhol Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du. Para jamaah Bapak Ibu, adik-adik ingkang mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dan mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, monggo kula panjenengan sami boten kesupen munjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansih paring mapinten-pinten kenikmatan dumateng kula panjenengan sami. Kenikmatan-kenikmatan ingkang kathah boten saged dipun etang, antawisipun nikmat ingkang ageng sanget yang ampun dipun lalekaken. Nggih menika nikmat taufik Bapak Ibu. Nikmat napa? Taufik. Taufik menika tegesipun hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Tegesipun panjenengan sami tergerak hatinya supados saged rawuh wonten ing pengaosan menika. Menika boten sanes merupakan anugerah sebab taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sami saged makempal nyawiji wonten ing palenggahan Masjid Nur Hidayah Al-Hidayah. Masjid Al-Hidayah menika alhamdulillah kanthi sehat wal afiat nggih. Dan ugi kula panjenengan sami saged insyaallah angsal kathah
keutamaan. Anggenipun panjenengan sami rawuh wonten ing majelis ilmu menika. Angsal rahmat barokah lan ugi angsal maghfirah ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Menawi boten angsal taufik Bapak Ibu nggih. Kula panjenengan sami menawi boten angsal taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Saged napa boten jenengan rawuh teng pengaosan menika? Saged napa boten? Boten saged. La haula wala quwata illa billah. Kula panjenengan sami menika boten saged nglampahi, boten saged nindakaken sedaya ibadah, sedaya ketaatan, kesaenan napa kemawon kajaba angsal taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Lah menawi boten angsal hidayah taufik menika, lha mbok pilih napa? Pilih teng omah gitu, nonton TV, turon, dolanan HP, nggih Bapak Ibu. Nggih napa mboten? Nggih. Menika taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo dipun syukuri supados kula panjenengan sami tansah istiqomah. Saged istiqomah nglampahi ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah. Kita lu menika insyaallah kula panjenengan sami badhe nglajengaken pembahasan magepokan kalian perkawis akidah. Nggih, menika jupun akidahmu saka Al-Qur'an lan As-Sunnah. Nggih. Kapendhet saking kitab ingkang judulipun ira-iranipun Khudz Aqidataka minal Kitabi was Sunnah As-Sahihah seratanipun Syekh Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu taala. Wonten ingkang pepanggihan ingkang sampun rumiyin nggih, sampun kepungkur. Kula panjenengan sami sampun nglampahi pembahasan kaitanipun tauhid rububiyah kalian tauhid uluhiyah. Mbok pilih sekedhik mawon menika istilahipun review. Apa Pak review niku? Mengulang-ulang sekedhik nggih. Murojaah menawi bahasa santri nipun nggih. Tauhid rububiyah menika magepokan kalian perkawis napa Bapak Ibu? Kula panjenengan sami nggadahi kapitayan, nggadahi kapitadosan, nggadahi kepercayaan babagan napa tauhid rububiyah menika? Napa? Meyakini Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang napa? Menciptakan, menguasai dan mengatur alam semesta. Terus menika Bapak Ibu, tauhid rububiyah. Kula panjenengan sami kedah napa? Percaya, yakin, iman bilih Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang menciptakan, mengatur dan menguasai semua yang ada di alam. Nggih. Termasuk kula panjenengan sami. Nggih, menika tauhid rububiyah. Dados boten wonten ingkang saged nyipta. Boten wonten ingkang saged napa? Paring rezeki, maringi kesehatan, maringi napa? Kawilujengan lan sanesipun. Boten wonten ingkang kuwasa kalian kehidupan dan kematian. Sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika tauhid rububiyah. Dados menawi kula panjenengan sami pengin mari saking lorone menawi enten ingkang gerah nggih, nandang gerah pengen mantun nggih nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ampun nyuwun dumateng sanesipun Allah. Menika syirik. Nggih. Ampun nyuwun dumateng dukun. Nggih. Ampun nyuwun dumateng napa? Orang pintar nggih. Mbah Adoh. Tapi yang meminta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menika tauhid rububiyah. Salajengipun tauhid uluhiyah Bapak Ibu. Nggih, tauhid uluhiyah menika magepokan kalian napa? Meyakini Allah Subhanahu wa taala satu-satunya Tuhan yang berhak untuk disembah. Terus kula panjenengan sami kedah percaya, yakin, iman wonten ing donya menika ingkang berhak dipun ibadahi, dipun sembah nggih namung Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sami mboten angsal nyembah dumateng sanesipun Allah. Ibadah marang sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Menika inggih kalebet kesyirikan.
Dados menika tauhid rububiyah kalian tauhid uluhiyah. Menika sampun kelampahan nggih. Lah wonten ing dalu punika salajengipun nggih menika tauhid ingkang nomor 3 nggih. Menika jenis tauhid ingkang nomor 3 ingkang terakhir nggih. Nggih menika tauhid asma was sifat. Dados menika pertanyaannya nggih. Menika pertanyaan jawab nggih. Pertanyaannya saking kitab menika, ma huwa tauhidus sifatillahi wa asma'i. Punapa ingkang dipun arani tauhid asma wa sifat. Nggih. Tauhid rububiyah sampun, tauhid uluhiyah sampun, menika tauhid asma wa sifat. Napa tegesipun tauhid asma wa sifat menika? Asma niku saking tembung ismun Bapak Ibu. Nggih. Jamaipun tembung ismun. Wonten bahasa Arab menika asmaun menika jamak saking ismun. Jamak niku istilahipun napa? Bentuk banyaknya. Nah, ismun menika tegesipun nama. Mila menika teng basa Jawa wonten asma. Nggih. Asma menika saking tembung basa Arab. Asma. Nggih. Tegesipun ismun nama. Nggih. Terus asma menika kaitanipun kalian nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Menawi sifat menika nggih sifat-sifatipun. Kaitanipun kalian sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Pengertiannya adalah dijelaskan oleh penulis menika huwa itsbatu ma wasafallahu bihi nafsahu fi kitabih. Tegesipun tauhid asma wa sifat inggih menika mitadosi mercayani menetapkan sedaya sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun sebataken wonten ing salebetipun Al-Qur'an. Dados sedaya napa nama asmanipun lan sifat-sifatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an menika sedanten kedah kula lan panjenengan sami pitadosi. Kedah dipun percaya, kedah dipun yakini, diimani. Ampun wonten ingkang dipun tolak. Ampun wonten ingkang dipun tolak, diragukan, tidak yakin. Ya ampun ngantos ada keraguan dalam diri kita terkait dengan semua nama-nama dan sifat-sifat Allah yang telah Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an. Maka insyaallah wonten contonipun. Awasafahu rasuluhu fi ahadithi as-sahihah. Utawi sedaya asma lan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun sebataken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing salebetipun hadis-hadis ingkang sahih. Alal haqiqah jumbuh kalian hakikatipun. Jumbuh kalian kahanan ingkang sakleresipun, saestunipun. Keadaan yang hakiki, makna yang hakiki yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, tauhid asma wa sifat itu artinya kita menetapkan semua nama-nama dan sifat-sifat Allah yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an dan yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis yang sahih. Harus semuanya kita tetapkan, jangan ada yang kita tolak, jangan ada yang kita ragukan satupun. Menika pengertian tauhid asma was sifat. Bila takwil kanthi boten tumindak takwil. Takwil menika menakwil menika memelintir makna. Dados maknanipun
ingkang leres niku niki nggih dipun napa dipun plintir maknanipun dumateng makna sanesipun menika tegesipun takwil. Contonipun nggih as-sami menika artosipun napa tegesipun napa? Nama Allah as-sami artinya napa? Maha mendengar. Maknanya jelas, maha mendengar. Allah maha mendengar, itu maknanya. Ampun dipun takwil dados makna sanesipun. Misalnya napa dimaknai as-sami menika yang maha mengetahui. Yang maha mengetahui segalanya. Nah menika klentu. Karena maha mengetahui nanti ada sendiri nama lain al-alim yang maha mengetahui. Nggih. Terus ampun ditakwil. Lan ugi wala tafwid menika memasrahkan maknanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus tegesipun piyambakipun menika boten netepaken makna nama-nama lan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun tetepaken wonten ing kaidah utawi makna secara bahasa Arab. Jadi orang yang mengatakan terkait dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah begini. Nggih, kaitanipun kalian nama-nama lan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Terus piyambakipun menawi napa? Maos ayat-ayat wonten ing Al-Qur'an. Kaitanipun nama-nama lan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, maka dia mengatakan saya tidak tahu maknanya, wallahu a'lam, saya serahkan kepada Allah. Menika nggih klentu. Karena semua lafat-lafat kalimat-kalimat kata-kata yang ada di dalam Al-Qur'an dan hadis-hadis Rasulullah itu pasti bisa kita pahami secara bahasa. Terus napa? Tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu ayat-ayat Al-Qur'an yang tidak bisa kita pahami maknanya. Maknanya pasti kita pahami. As-Sami menika kula panjenengan sami ngertos, saged ngertos maknanipun napa? Al-Basir, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus. Menika tegesipun maknanipun secara bahasa niku jelas. Nggih. Lah menika kedah dipun tetepaken. Ampun ditolak. Nggih. Salajengipun wala tamtsil, dan tanpa kita samakan dengan sifat-sifat makhluk. Lah menika Bapak Ibu, sifat-sifat Allah walaupun mungkin memiliki penamaan yang sama tapi hakikatnya berbeda. Nggih. Menika ingkang penting. Ingkang kula panjenengan sami kedah wigatos. Ya, kedah dipun wigatosaken menika perkawis ingkang penting sangat inggih menika sedaya nama-nama lan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala menika ampun ngantos dipahami sama dengan sifat-sifat makhluk. Contohipun kalau wau As-Sami maha mendengar. Ananging pendengaran Allah Subhanahu wa taala menika mboten sami kalian pendengaran makhluk. Mboten sami kalian menawi kula panjenengan sami mireng nggih. Saged krungu kangge napa? Kuping menika. Agem kuping menika benten. Pendengaran Allah tidak sama dengan pendengaran makhluk. Lah pripun? Wallahu a'lam. Hakikatnya kita tidak tahu. Yang penting kita tetapkan karena Allah sendiri yang menetapkan Allah itu maha mendengar. Tapi pendengarannya Allah bagaimana hakikatnya? Wallahu a'lam. Menika Bapak Ibu. Dados maknanipun dipun tetepaken ya, maknanya kita tetapkan, makna As-Sami itu maha mendengar, tapi hakikatnya bagaimana? Wallahu a'lam. Amargi napa kula panjenengan sami mboten saged ningali Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam dunya.
Kita tidak bisa melihat Allah. Jadi kita tidak bisa melihat bagaimana hakikat zat Allah Subhanahu wa taala. Menika Bapak Ibu. Lan salajengipun yang terakhir wala ta'til. Lan ugi ampun kula panjenengan sami menolak satupun nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Dados kedah dipun tetepaken sedanten, dipun pitadosi, dipun percaya, dipun imani sedayanipun. Ampun wonten ingkang dipun tolak. Nggih. Asmaul Husna menika enten pinten? 99 menika wonten ingkang wonten utawi dipun sebat wonten ing hadis, wonten ing Al-Qur'an. Cacahipun wonten 99. Nggih. Dados para ulama menika menelaah, nggih, mempelajari, menghitung jumlah Asmaul Husna yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an lan ugi wonten ing hadis-hadis Rasulullah menika cacahipun wonten 90 dosa songo. Walaupun ini bukan pembatasan, tidak menutup kemungkinan masih banyak nama-nama dan sifat-sifat Allah lainnya yang tidak Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an dan hadis. Ananging menika Bapak Ibu, nama-nama Allah Asmaul Husna 99 menika semuanya wajib kita tetapkan, wajib kita yakini, jangan sampai ada yang kita tolak. Kok Allah Maha mendengar? Berarti Allah sama dengan makhluk? Mboten. Nggih niku wau. Kita menetapkan sifat Allah Maha mendengar tanpa menyamakannya dengan sifat makhluk. Tanpa menyamakan dengan sifat manusia, sifat hewan. Benten. Walaupun sama-sama dikatakan as-sam'u, pendengaran. Ananging tegesipun utawi hakikatipun benten. Nggih, menika ingkang kedah dipun pigatosaken nggih, yang harus kita perhatikan supaya kita bisa memahaminya. Salajengipun menika kal istiwa, contonipun nggih. Contoh sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala inggih menika al istiwa. Allah Subhanahu wa taala menika beristiwa wonten ing sainggilipun arsy. Istiwa menika tegesipun napa? Istiwa menika tegesipun dhuwur. Munggah dhuwur. Terus minggah wonten ing inggil lan wonten ing sainggilipun sedaya makhluk. Nika istiwa. Nggih, menika mangke wonten dalilipun. Wonten napa? Ayatipun. Salajengipun sifat berikutnya nggih menika wan nuzul, turun. Nggih. Menika kaitanipun sifat, nggih. Sifat Allah Subhanahu wa taala menika wonten ingkang dipendhet saking asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Nama-nama Allah kados wau As-Sami, Al-Basir, Al-Alim, Al-Qadir, Al-Khaliq nggih. Lan salajengipun wonten sifat-sifat ingkang boten kapendhet saking asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi disebutkan di dalam Al-Qur'an maupun di dalam hadis. Contohipun menika nuzul, turun. Allah Subhanahu wa taala menika nggadhahi sifat mudun, Bapak Ibu. Mandap. Mandap tempu di mandap ten langit donya. Nggih. Dados istiwa niku wau, kalau wau nggih istiwa menika naik dan tinggi di atas makhluk. Allah Subhanahu wa taala berfirman Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahman Allah Subhanahu wa taala menika beristiwa di atas arsy. Dados Allah menika beristiwa, Allah menika minggah wonten ing sainggilipun arsy. Napa arsy menika Bapak Ibu? Arsy menika napa? Makhluk Allah ingkang paling ageng. Ingkang pertama awalan dipun cipta dening Allah Subhanahu wa taala menika arsy. Makhluk yang paling besar yang pertama kali Allah ciptakan sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Setelah Allah menciptakan arsy, kemudian baru Allah menciptakan langit dan bumi. Setelah Allah menciptakan langit dan bumi, kemudian Allah beristiwa di atas arsy. Allah naik dan menetap di atas arsy.
dan Allah tinggi di atas para makhluknya. Dados ars menika Bapak Ibu makhluk Allah ingkang paling inggil. Ya. Allah Subhanahu wa taala beristiwa wonten ing sainggilipun ars. Dados Allah menika Al-Ali yang maha tinggi. Saged dipun pahami nggih menika? Tapi ampun dipun bayangne, piye ya Allah iki ars beristiwa ning ars ki piye? Ampun. Mboten saged, mboten nyandak akalipun kula panjenengan sami. Ampun dibayangke kados napa ratu nek munggah ning napa? Munggah ning napa niku singgasana mboten benten. Raja naik ke atas singgasananya, kursi singgasananya, naik ke atas mimbar, naik ke atas dipan benten. Mboten ngoten niku. Nggih. Bagaimana Allah naik di atas ars wallahu a'lam. Yang jelas Allah menyebutkan itu di dalam Al-Qur'an. Nggih. Salajengipun sifat nuzul wau, mudun mandap. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh wonten ing hadis yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul lailil akhir. Bapak Ibu panjenengan mbok bilih nggadahi kebiasaan, nggadahi napa? Amalan ingkang rutin nggih menika salat tahajud. Menika paling sae, paling utama dipun tindakaken wonten ing sepertiga malam terakhir. Dados menawi wekdal dalu menika nggih dipun bagi dados tiga bagian Bapak Ibu nggih. Maka bagian sepertiga yang terakhir itu waktu yang paling tepat untuk kita sholat tahajud. Karena Allah turun ke langit dunia. Kanjeng Nabi wau nggih paring dawuh yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila sama'i dunya kullalailah. Allah tabaraka wa taala turun ke langit dunia tiap malam ketika tersisa sepertiga malam terakhir. Allah berjanji man yad'uni fa astajiba lahu wa man yas'aluni fa a'tiyahu wa man yastaghfiruli fa aghfir lahu. Siapapun yang berdoa akan aku ijabah, siapapun yang meminta akan aku beri, siapapun yang minta ampunan akan aku ampuni. Allah turun ke langit dunia. Menika kedah dipun pitadosi, dipun yakini, dipun imani Bapak Ibu. Lah piye to Allah mudhun ning langit donya? Lah berarti arse kosong. Wallahu a'lam. Nggih ampun ngoten. Allah turun ke langit dunia jangan disamakan seperti raja turun dari singgasana. Akhirnya singgasananya kosong. Mboten ngoten niku, ampun dibayangne. Pun pokoknya napa kaitanipun sifat-sifat Allah menika kita tetapkan maknanya, hakikatnya kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amargi napa akalipun kula panjenengan sami menika mboten nyandak. Lan Allah Subhanahu wa taala mboten jlentrehne hakikatipun pripun, mboten wonten keteranganipun. Dados sami'na wa ata'na. Nggih. Ngoten nggih Bapak Ibu, saged dipun pahami nggih. Lan sifat-sifat sanesipun wajah. Allah punya sifat wajah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dan akan tetap kekal wajah Rabbmu yang memiliki kemuliaan dan keagungan. Allah menyebutkan Allah punya wajah. Rai ini kulit wajah. Tapi jangan sampai kita samakan wajah Allah dengan wajah makhluk. Jangankan antara kita dengan Allah, antara sesama makhluk saja walaupun nama sifatnya sama, punya kesamaan nama tapi hakikatnya berbeda. Jenengan terima mboten raine jenengan dipadani kalian raine napa Pak? Raine pedet. Lah mboten purun ta, mboten kersa ta? Antara makhluk saja ada perbedaan. Wajah kita dengan wajah hewan berbeda. Wajah manusia dengan wajah hewan berbeda. Kaki kita dengan kaki hewan berbeda. Meja nggih punya kaki ta? Kaki meja sama dengan kaki kita. Walaupun namanya sama tapi hakikatnya berbeda. Apalagi antara makhluk dengan Sang Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kita tetapkan
Allah punya sifat-sifat tersebut karena Allah sendiri yang menyebutkannya di dalam Al-Quran atau disebutkan di dalam hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lan ingkang dados napa dalil dasar, dalil utama nggih anggenipun kula panjenengan sami netepi sedaya asma nama-nama Allah lan sedaya sifat-sifat Allah nggih menika dipun dawuh Allah Subhanahu wa taala dipun sebat wonten ing surat Asy-Syura ayatipun ayat 11. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh laisa kamitslihi syai', mboten wonten setunggal punapa ingkang sami kalian Allah Subhanahu wa taala. Ora ana sawiji makhluk kang madani Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi Allah beda dengan makhluknya. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala berfirman wa huwas samiul basir, dan dialah Allah yang maha mendengar dan maha melihat. Jadi dalam ayat ini Bapak Ibu, kula panjenengan sami kedah napa gadahi pemahaman ingkang lurus. Di dalam ayat ini Allah yang pertama menafikan, meniadakan adanya penyerupaan antara Allah dengan makhluk. Terus Allah Subhanahu wa taala paring dawuh dumateng kula panjenengan sami, Allah menika boten sami kalian sedaya makhluk. Boten wonten sawijining makhluk ingkang sami kalian Allah Subhanahu wa taala utawi mirip kalian Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten. Nggih. Ingkang nomor kali Allah Subhanahu wa taala paring dawuh bilih Allah Subhanahu wa taala menika nggadahi nama-nama lan sifat-sifat. Antawisipun As-Sami' Al-Basir. Allah lah yang maha melihat dan Allah lah yang maha mendengar. Terus Allah Subhanahu wa taala punya penglihatan dan Allah Subhanahu wa taala punya pendengaran. Nanging wau nggih napa dikembalikan kepada poin yang pertama tadi. Sifat-sifat Allah tidak sama dengan sifat-sifat makhluk. Tidak ada makhluk yang sama dengan Allah. Jadi pendengaran dan penglihatan Allah itu berbeda dengan pendengaran dan penglihatan makhluk. Karena sifat-sifat makhluk menika kathah cewetipun, kathah cacatipun, kathah napa? Kathah sudonipun. Ini kok sifat-sifat makhluk banyak kekurangannya. Tapi kalau sifat-sifat Allah maha sempurna, penglihatan Allah sempurna, tidak ada satupun yang terlewat dari penglihatan Allah. Pendengaran Allah juga sempurna, tidak ada satupun suara yang tidak bisa didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan kula panjenengan sami saged jenengan mireng suaranipun napa Pak? Suaranipun semut saged mboten? Mboten saged. Allah bisa. Kita manusia itu telinga kita itu punya batas frekuensi yang bisa didengar. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala pendengaran Allah maha sempurna. Allah bisa mendengar suara yang paling pelan sekalipun, yang paling kecil sekalipun Allah bisa mendengar. Sampai suara yang paling keras. Kula panjenengan sami nggih, suara yang frekuensinya itu sangat tinggi itu juga nggak bisa mendengar, mboten saged mireng. Nggih. Mboten saged mireng. Lah menika Bapak Ibu hakikatipun sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Terus menika kaitanipun magepokan kalian tauhid asma was sifat. Nggih, terus intinipun kula panjenengan sami kedah netepaken mitadosi mercayani nggih ngimani sedaya nama-nama lan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun sebat wonten ing Al-Qur'an lan wonten ing hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sahih. Menika ringkasanipun ngoten. Napa istilahipun kesimpulannya ngoten niku. Walaupun memang pembahasan tentang tauhid menika menawi wonten dipun menawi ajeng dipun jlentrehne nggih dawa pembahasanipun nggih. Tapi kesimpulannya seperti itu. Nggih, menika lan kula panjenengan sami kedah netepaken sedaya nama-nama lan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ingkang jumbuh kalian kaminulyanipun Allah Subhanahu wa taala lan jumbuh kalian kasampurnanipun Allah Subhanahu wa taala.
Dados sedaya nama-nama lan sifat-sifat Allah menika nggadhahi makna ingkang paling tinggi lan paling sempurna. Mila menika dipun arani Asmaul Husna, nama-nama yang paling tinggi, nama-nama yang paling sempurna, nama-nama yang paling bagus, nama-nama yang paling indah. Menika Bapak Ibu, para jamaah yang hormati rahimani wa rahimakumullah. Nggih. Menika sampun ajeng ngancik Isya nggih. Kanten pinten menit Pak nika? 3 menit. Napa pinten? Nggih. Mbok menawi wonten pitakenan monggo. Wonten ingkang dereng dipun pahami monggo. Nggih, materi ini pun sekedhik mawon ananging yang napa ingkang penting panjenengan saged paham. Saged paham, saged dipun yakin. Menika kaitanipun kalian akidah, keyakinan. Monggo Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. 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 Jazakallahu khairan. Nggih, Pak. Kaitanipun peristiwa Isra Mi'raj nggih. Para ulama nggadahi napa pinanggihan ingkang benten-benten. Ada pendapat-pendapat yang berbeda di antara para ulama terkait dengan peristiwa Isra Mi'raj. Kaitanipun apakah ketika Isra Mi'raj Rasulullah SAW bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, bertatap muka dengan Allah ataukah tidak? Nggih. Lah menika wonten kalih pendapat. Nggih. Ingkang pendapat ingkang nomor setunggal, Rasulullah SAW bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa taala, bertatap muka. Nggih. Tapi tidak disebutkan Rasulullah SAW itu naik ke atas ars, boten. Boten wonten riwayat, boten wonten setunggal hadis ingkang nyebataken Rasulullah SAW nalika peristiwa Isra Mi'raj menika minggah wonten ing arsipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten. Yang ada yang menyebutkan, yang disebutkan inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebet wonten ing salebetipun ruangan Bapak Ibu. Ruangan yang itu belum pernah dijamah oleh satupun makhluk. Bahkan malaikat Jibril pun nggak ikut masuk ketika itu. Masya Allah nggih. Menika dados napa? Salah satu tanda utawi salah satu keutamaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruangan yang hanya dimasuki oleh beliau saja, yang hanya beliau saja yang pernah masuk ke dalam ruangan tersebut. Dan di ruangan itulah kemudian Rasulullah mendapatkan perintah sholat 5 waktu. Lah menika wonten ing ruangan niku wau, apakah ketika itu Rasulullah melihat langsung Allah Subhanahu wa taala atau beliau hanya mendengar suaranya Allah Subhanahu wa taala? Lah wonten salah satu kali hadis ingkang sahih dipun sebataken nalika Kanjeng Nabi Muhammad mlebet wonten ing ruangan niku wau wonten hijab Bapak Ibu. Hijab niku napa? Penghalang. Wonten penghalang wonten ing ngarsanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonten ing napa? Di depannya Rasulullah ketika itu ada hijab, ada penghalang berupa cahaya. Mila menika Kanjeng Nabi mboten saged ningali langsung Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika itu Rasulullah tidak bisa melihat langsung Allah Subhanahu wa taala karena terhalangi oleh hijab cahaya. Tapi beliau mendengar langsung suara Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW mendengar langsung kalamullah, firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Beliau dengar langsung dengan kedua telinga beliau. Oleh karena itu beliau dijuluki sebagai kalamullah, Nabi yang pernah diajak bicara langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Saliyanipun Kanjeng Nabi sinten nabi ingkang dipun arani kalamullah?
Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam. Ya nalika minggah wonten ing Bukit Tursina, angsal wahyu langsung saking Allah Subhanahu wa taala menika Nabi Musa alaihissalam. Terus ngoten Pak nggih. Dados wonten kali pendapat ingkang napa ingkang langkung kiat nggih menika pendapat yang menyebutkan Rasulullah tidak bisa melihat langsung Allah Subhanahu wa taala, hanya mendengar suara Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Sampun wonten pitakenan malih apa sampun cekap? Sampun manjing isya nggih menika. Nggih, terus alhamdulillah kula panjenengan sami sampun rampung wau nggih pembahasanipun magepokan kalian tauhid asma was sifat. Alhamdulillah insyaallah mangke wonten ing pepanggihan salajengipun insyaallah mangke ajeng badhe dipun lajengaken nggih pembahasan salajengipun insyaallah taala. Ibu pilih Bapak Ibu para jamaah kang hormati rahimani wa rahimakumullah. Kita cekapaken semanten riyin nggih. Pengawasan wonten ing dalu punika mugi saged manfaat agem kula panjenengan sami lan mugi kula nyuwun pangapunten menawi wonten kekirangan menawi wonten kelepatan nggih. Lan mugi kula maturaken panuwun jazakumullah khairan matur nuwun sanget panjenengan sampun kersa rawuh sampun kersa midhangetaken pengawasan wonten ing dalu punika. Dan mugi menika dados amal ibadah agem panjenengan sami. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Monggo kita tutup kanthi maos doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.